Niki Ngamarta kok larone akeh banget to sino. Iya Bagong. Niki nek tenggen kula wis tak plastike, ceplokke ndok enak banget iki. Ponokawan Bagong padha Rarjo sak praptamu. Wah ngander mlebu cangkem. Ki dantenan kok. Anggere omong kok mesti sak karepe dhewe. Niki merambat nang irung niki. Niki marai wahing lho niki. Niki lho. Nah, kaya utek-utek nang jero anu e. Wong urip rukun ki penak. Wong urip ayem ki penak. Dalane iso ayem kudu rukun. Dalane rukun kudu mat sinamatan daya dinayan. Ngono? Nggunakake rasa. Lho niku mula kudu digayo. Wes pokoke bapak ngonten niku. Nganggo dalil-dalil barang. Iya, ngengke bapak sakniki rak ngiyai. Oh iya. Ngonten niku akeh banget pokoke. Ha intine terakhir bapak nimbali kalih kula, Bagong nyedhake kene. Sing tak sawang anakku sing iso ngewangi aku mbangun kaya kok ming kowe. Terus Petruk sajake kaya gelo nika ora digunakake. Ya ora apa-apa Bagong, nggih ya kudu sing adil Semar niku. Iya pancen mengkono nggih. Kowe tak utus nang negara Ngamarta Bagong, sowana pepunden Pandhawa. Pepunden Pandhawa elingen utawa emutna gawe neneling Purwoduksina. Merga kahanan kaya ngene iki Pandhawa rada kelalen ora nyedhaki para kawula, ora nyaketi marang para masyarakat. Mula kowe matura marang para Pandhawa supaya kon rawuh nang Karang Kadempel 5 cacahe. Sinambi nggawa pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong? Siji. Waduh lali aku. Tumbak Kiai Pleret. Udu. Non, napa pusakane napa jenenge? Tumbak Kara Welang. Ah, tumbak Kara Welang payung motha. Nggo ngrukupi kowe kuwi apa piye? Payung Tunggul Naga. Oh iya, akarang ya wong kula niki wis dheweke rendah e. Ya ora apa-apa. Payung Tunggul Naga ale pustaka perpustakaan wilayah DIY. Anu pustaka Jamus. Nah, pustaka Jamrut Jamus. Jamus kelima sada. 3 niku kudu diasta para Pandhawa. Lah apa to sapa bababe? Dene Pandhawa kudu rawuh enten negara Ngamarta, Pandhawa arep dijak dening bapak nyaketi para kawula. Ngeten nggih sinuwun. Bapak wau ngendika ngeten. Jane kawula ora butuh dibuyuki brana picis, ora butuh diwenehi apa-apa, ora butuh dijanjeni apa-apa. Ning kawula kuwi dicedhaki karo pengarepe. Ngono. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati, mbah presiden kuwi nek cedhak karo rakyate bakale ditresnani. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati nek ora cedhak karo rakyate, rakyate ora tepung kuwi arep ana rasa tresna saka ngendi? Ora bakal iso. Ngoten. Mula kudu tansah cedhak karo masyarakat. Elinga sampeyan iso lenggah dadi duka, dadi bupati, dadi lurah niku merga disengkuyung dening warga masyarakat, merga saka suarane masyarakat. Nek wis dadi aja lali dicedhaki para masyarakat. Sutanaya, ayo piye? Kahanan desamu piye? Sae, Pak, sae kurang apa? Kurang niki irigasi. Yo, gotong royong tak bantu bareng-bareng niku bakale dadine apik. Ngoten. Ning nek meng meneng wae lungguh sila tumpang kendangan dengkul duwe derajat duka lurah bupati rumangsa duwe derajat sing dhuwur dhewe nggo nepak mbun-bunane para kawula. Oh lah mbok sumpah wis to ora suwe upama dadi ming sak periode. Iwang Agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu
Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Rayi para ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu Sri Bathara Kresna semban kula ing Ndorowati. Koko Prabu pengayoman kula. Ya jagat pangestungkara wayah Bathara jagat. Nggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing ngraka Ndorowati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Darma Kusuma. Asung paseganipun Madga Yayi sampun kula tampi karya bombong birawaning manahipun ing ngraka namung keparenga. Kula ingkang ngraka Ndorowati ngaturaken pudya astutinipun ing ngraka kunjung Madga Yayi Prabu Darma Kusuma. Yayi Prabu Punta. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda. Amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kaskecakna anggenjeng ngandika lenggah wonten ing Datraya Praja Ngamarta dinten sakmangke menika. Koko Prabu Ndorowati kawula nok-nok nggih Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing ngraka Ndorowati wonten Praja Ngamarta dinten sakmangke menika. Yayi Prabu Punta kadang kula ing Ngamarta. Kresna kakangku, aku ngaturke sembahku katura Kresna kakangku. Sawetara rawuh ana ing Praja Ngamarta, Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katura. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara, Kresna kakangku iya. Rada beda kalawan adat ingkang wis kelakon. Bedane kepiye? Pendak-pendak pun Kakang sowan ana ing Praja Ngamarta tembunge Siadi ora kaya ingkang ndak rungokake titik lenggan sak mengko iki. Kresna kakangku aku ngaturake basaku katura jer kabeh mau minangka dadi lagak lagu-lagianing Siadi. Apa to sababe dene Siadi ngaturake basa? Kuwi kinarya tandha tata krama, tata kramaning Siadi unggah ungguhing Siadi tumrap kadang werda. Yo. Jalakan Siadi kuwi ora iso basa, ora iso ndodhok. Sarta ora ngerti tata krama dadi ciri gedheke Werkudara. Nanging kok beda kelawan ingkang ndak ruwakake titik lunggan samengko iki. Beda sing endi? Siadi ngaturake sembah kalawan pun Kakang. Mongko lumahing jagat kureping langit iki ora ana wong kang wani nampa sembahing Werkudara. Aja ta jamak lumrahing titah sewantah. Nadyan dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahing Dimas Harya Werkudara. Lah kok kadingaren temen Siadi ngaturke sembah kalawan pun Kakang. Mengko sawise pun Kakang nampa sembahing Siadi gek-gek ana apa-apa ingkang bakal tumanduk kalawan pun Kakang mula sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa. Kresna kakangku, Werkudara piye? Kena ngapa ora nampa sembahe Werkudara? Apa aku nandhang luput, apa aku nandhang salah tumraping Ratu Ndorowati? Yen pancen aku kleru, yen pancen aku luput, marake tuduna luputku menyang endi? Aja kaduk ati kajron menampa. Apa Siadi ora mirengake sabdaning pun Kakang, pangendikaning pun Kakang? Yen to Siadi kuwi langka ngaturake sembah kalawan sapa wae, kejaba mung Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Mula gandeng pun Kakang kuwi jering titah lumrah. Mengko yen to pun Kakang wani nampa sembahing Werkudara, ndak ana apa-apa sing tak sandhang. Mula sembahmu ora tak tampa, ning pangestuning pun Kakang tampan ana. Ora sudi aku nampa pangestumu. Lho. Apa sababe dene kaya mengkono? Ya, merga kowe ora nampa sembahe Werkudara. Wong tuwa ingkang ora nampa sembahe Werkudara, utawa wong tuwa ingkang ora nampa sembahe bocah nom, tangeh pangestune wong tuwa ndayanana karo uripe sing taruna. Mula gandeng ora nampa sembahe Werkudara, mula pangestumu ya ora tak tampa. Aku ya ora sudi nampa pangestumu. Lho, kok ngono dinembune adil? Adile nggon endi? Ora usah dadak tak baleni. Kowe ora nampa sembahe Werkudara, pangestumu ya ora bakal tak tampa. Lah dalah jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestungkara. Ya wis saiki ngono wae. Tinimbang iki mengko dadi regejegan ingkang ora prayoga, sembahing Werkudara tak tampa nadyan rada tida-tida penggaling pun Kakang tegese ora tulus pun Kakang nggone nampa sembahing Siadi. Merga pun Kakang isih wedi yen to ana apa-apa ing tumanduk lawan pun Kakang
ning sembahmu tak tampa kanthi rasa kepeksa pangestunipun Kakang Tampanana. Wenehna kono apa-apa tak jumpuhi. Werkudara, ana paran. Kenapa kok dadi tembungmu kaya ngono? Ya, merga kowe ora lahir batin nampa sembahe Werkudara. Pengesmu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Mula jeneng wis adil. Yalah dalah. Jagat paisane ngubutur wayah tur jagat. Sena Kresna kakangku piye? Iki lho. Senenge pun Kakang ana kene iki nadyan si adiki agal gruwal-gruwal. Si adik kuwi wong dosa, wong kau, wong mlaha apa anane. Nanging tinemune ngrawit kaya jaroting asem penggaling si adi tulus lahir lan batin. Dimas, sembahing Werkudara tak tampa kanthi lega-legawaning penggaling pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana. Mengkari ngono dadak tekan ndi. Pangestumu tak tampani ndadekake dayaning uripku Kresna kakangku. Werkudara iya. Prayogakno nggonmu lenggah. Kaya wis ora kurang prayoga Dimas, Arya Werkudara. Koko Prabu. Nadan ingkang rayi Madukara pun Arjuna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Dimas kadhahipun Kakang Janaka tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya kembar tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kembar. Niki kula pun dinggo jimat. Nggih, kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggenjeng andika lenggah. Ya kembar kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun Kakang Dwarawati. Koko Prabu. Saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun duka Prabu jimat semban kula menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka ing Dwarawati bilih riki lenggan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta saestu kula nedya ngrakit arata manik obra ing linangsing Jong Banunji kinarya metuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu Dwarawati kacena tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Dwarawati. Yayi, kula wonten timbalaning ngadhawu. Nuwun sewu. Nadyan kathah-kathah pangendhanipun Nyai Prabu Darmaji, nanging kula nuwun sewu pangandika paduka menika mboten jumbuh kalana lampahan ingkang kelampah. Liripun paduka paring dawuh mekaten, inggih. Mestinipun kula mboten badhe atur nawala wiwah utusan Nayaka ing Dwarawati supados cecala bilih kalenggan menika ingkang raka badhe keparang sowan wonten negari Ngamarta. Sabab sowanipun ing Raka ing Dwarawati titi kelenggan sak mangke menika anuruti surasaning nawala ingkang sampun kula tampi. Kula nuwun sewu. Sowanipun ing Raka ing Dwarawati menika ingkang sepisan tuwi dhateng kawijenganipun kadang kula para Pandhawa. Dene dungkap angka kalih. Semunipun radi kaget raosing manahipun ing Raka ing Dwarawati. Krana menapa, Yayi? Sareng kula waspaosaken paduka Yayi kepareng lenggah wonten ing Praja Ngamarta madyaning Datulaya. Tumuli saking Jawi katingal rengu pasuryanipun paduka Yayi Prabu ewadene sareng ing Raka ing Dwarawati kepareng sowan wonten raos bombong saklebeting penggalih. Menika katandha bilih penggalih paduka nedeng wonten perkawis ingkang ginebeng milengking saking menika, Yayi. Sawanipun Raka ing Dwarawati tumunten kula cumadhong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka Yayi Prabu kepareng lenggah siniwaka namung kemawon katingal rengu pasuryan paduka Yayi Prabu. Yayi, tumuli kababarana ingkang Raka ing Dwarawati nedya ngangunaken jangga nilengaken karna mastuti sabda tama paduka Yayi Prabu Darmakusuma kadang kula ing Ngamarta, Yayi. Handrah ingkang Pusitorum kasilring samirana mrit
sekar kadung ngas kandanyo maweh raras tresnaning griya Koko Prabu, sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Koko Prabu, mugi dados ing kawuningan apan kepara saestu. Sawetawis wekdal ingkang rayi atur nawala wonten Mrojing Ndrawati ngewigatosipun angrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu saha mboyongi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ing estunipun namung badhe kula suwuni pepajar tumrap manahipun ingkang rayi Ngamarta. Yayi. Awanten sabdanipun kadang kula ing Ngamarta, Koko Prabu rawuh wonten ing Mrojing Ngamarta badhe kula suwuni pepajar. Kula nuwun pamunten. Wonten perkawis menapa, Yayi? Menapa wonten perkawis ingkang ngembet dhateng Kanalindran Paduka Yayi Prabu? Menapa wonten perkawis kula warga agengipun? Menapa wonten satunggiling nalindra ingkang mantun badhe anjungkeng kawibawan Paduka Yayi Prabu Ngamarta? Koko Prabu, babar pisan boten perkawis menika. Kula kinten sampun sakmestinipun tuwin sampun ketingal tentrem ayem para kawula. Miwah boten wonten perkawis kula warga tumraping para Pandhawa, namung Koko Prabu mugi andadosna ing kawuningan sampun wonten saptawari kelungguhan menika. Manah kula mboten jenak. Manahipun ingkang rayi Ngamarta mboten ketingal ayem tuwin tentrem. Krana kabebeda dhateng lelampan pasumpenan ingkang sampun kula lampahi, Koko Prabu. Nuwun sewu, Yayi. Panjenengan menika Nalindra. Mangka ratu menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendhuken saking pernatan amis baji ning negara menika wonten pundhaking Nalindra. Nanging sabab menapa ing atasipun paduka menika Nalindra teka gampil kabebedung dhateng wujuding pasumpenan menawi ngantos sak mangke drarung-drarung anggen paduka menggali babakan pasumpenan menapa boten nami tumpangsa anggen paduka badhe ngasta bawat perintah negari Ngamarta. Mila ingkang saking menika kula nyuwun pepajar supados sak mangke kula pana babakan lelampan ingkang sampun kula lampahi medal margining pasumpenan. Koko Prabu ugi andadosna ing kawuningan mboten kanthi kanyana-nyana nalika semanten ingkang rayi nembe jejagongan kelawan Kakang Semar Badranaya wondene anggenipun alampah jejagongan menika kala wau wonten sak nginggiling baita mboten kanthi kanyana-nyana toyaning Bengawan Satemah Bena akarya jomplang punang palwa. Koko Prabu, Kakang Semar kendang kapracundang sareng kaliyan ingkang rayi Ngamarta. Namung kemawon wonten kalyaning jagat gayaning para dewa ingkang rayi saged uwal saking bebaya. Wondene Kakang Semar musna tanpa lare. Guragapan raos ing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Tumunten boten dangu anggen kula pungun-pungun wonten saklebeting pasumpenan. Koko Prabu sanget elok katingal wonten wewayanganipun Kyai Semar Badranaya ingkang mangku Sanghyang Candra katingal gumebyar pasuryanipun Kakang Semar. Koko Prabu
Lampan mekaten menika kala wau sateman dadosaken bingung raos ing manahipun ing rayi Ngamarta. Menawi kepareng paduka medharaken menggah menapa ta werdinipun menika kala wau Kaka Prabu jagat wasisaning Bathara Wayatra jagat. Yayi. Ing ngraka Ndrawati menika kula nuwun sewu, kula ugi mboten pana babakan pasumpenan. Nanging nitik dhateng pasumpenan ingkang panjenengan lampahi, kula nuwun sewu. Impen menika kala wau mboten badhe uwal saking kawontenanipun Kyai Semar Badranaya tuwin wonten sambung rapetipun kalian Kakang Nayantaka. Kula kang sangka kuwi Kresna kakangku. Ora usah dadak walang ati bakal ana kedadian apa tumrap negara Ngamarta kang ana sambung rapete karo Semar Badranaya. Yen pancen becik syukur, nang yen ta ala kedadiane impen mau, mula kaki Kresna kakangku paringa dawuh. Pandhawa kudu kepiye supaya ora dumadi lakon sing bebanger yana negara Ngamarta ing ana sambung rapete kelawan Semar Badranaya. Yo, Werkudara. Nang yen miturut pangendikaning Kyai Darmaji, nalika Kakang Semar kendhang kapracondhang kontal kaprapal kena banyu bena ana ing jroning bengawan, tumuli ilang dikedhepake. Satemah ora suwe tumuli ana kewayanganing Kyai Semar Badranaya gegambaran ana ing antariksa. Lamun Kyai Semar mangku Sanghyang Candra Dimas, negara Ngamarta bakal ana lakon. Mbuh ala mbuh becik, nanging kabeh lakon mau bakal ngembet marang kahananing Kyai Semar Badranaya. Mula perkara iki kudu sing mrayitna ngati-ati. Sing mrayitna ngati-ati tegese piye? Yen pancen lakon iki mengko tibane ala, Pandhawa kudu tata-tata samapta ing gati sawigaing diri. Nanging yen lakon iki mengko tibane becik, mbok menawa wis pinesti kuwi dadi kinodrat, dadi kanugrahaning para Pandhawa Dimas. Wah, Kresna kakangku iya. Mila ingkang saking menika Yayi, aturipun ingkang ngraka dhateng ing raying Jodipati, mbok menawi Yayi sampun midhanget piyambak. Tumunten sakmangke badhe paring dawuh menapa malih. Ing ngraka nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna. Ingkang saking menika Kaka Prabu kula suwun kanthi sanget. Jengandika Kaka Prabu sawetawis wekdal sampun kundur wonten ing Praja Ndrawati anengga babaring sasmita ingkang sampun kula tampi Kaka Prabu. Sidhem jroning pasewakan wadya gong tanpa sabawa. Kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu-mangu-mangonengi lir wuwu sing duka cipta ber budi mandana raras ing Sidhemadyaning Pasewakan Agung. Nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun nata ing Darawati itu Nalendra ingkang wicaksana wasis. Dinambi ingkang rayi Nalendra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Saknalika legeg jroning pasewakan, tidhem datanana ingkang sami anyabawa. Nadyan gegodhongan teng ngobah samirana datal mampah. Kaperbawan pangandikaning nata agung ing Darawati pantuhu panitising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nadyan ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan mubah, datan musik nganti kaya pratima kencana. Pratima tegese golek kencana Mas Sumara cayaning nganti kaya golek kencana. Nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujare maganten wardu jare wangecana durung abang ida drumanding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping wurya seban bonamu apa to kang dadi darunane. Ora ana matan rangke gajah medhur saka wandilan. Kejawi namung utusan saing Karang Kadempel. Nengge putra kinasih Lurah Semar Badranaya. Putra Wuragiling Lurah Semar Badranaya ki Lurah Bagong ing wantun nyerpepeh pindha sata metarangan. Akarya cingak kang samya mulat mangurung bareng para kawula kanca piyak-piyak ana daya minggir jaluk dalan.
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambraganggeng awita denceng-dencengan kadanging pun Kakang Dimas Werkudara barep kakangku apa ora kanthi kanyono-nyono geger jroning pasewakan ndak kira yen to ana gajah meta sarta macan ingkang wal saka ing krangkeng jebul iki sowaning Panakawan ora pangling Bagong ingkang abiyantara. Wah cah degleng Bagong arep ngopo sowan ana ing Praja Ngamarta. Wah mula kaki timbalono barep kakangku yen Bagong darbe panjaluk turutana jer kuwi minangka dadi Panakawanku lan Panakawaning Pandhawa. Aja nganti mirang-mirangke dagi timbalono ngopo Bagong sowan. Iya Dimas prayogakno anggone Siadi Lenggah. Yo wis ora kurang kepenak pun Kakang dangu kelawan Bagong mangsa Baronga Purbawasih tak pasrahke marang barep kakangku. Panakawan Bagong padha kanthi raharja sak praptamu Panakawan Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawahing tawang towang sinuwun linepatna ing tulak manuk menawi wonten lepat anggen kula munjahatur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun diagung pangaksami kepareng ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana matur sembah nuwun. Niki Ngamarta kok larone akeh banget to sinu. Iya Bagong. Niki nek tenggen kula wis tak plastike, ceplokke ndok enak banget iki. Panakawan Bagong padha raharja sak praptamu. Wah ngandera mlebu cangkem. Pangestunipun sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Kula pundhe engko jimat paripun dayana ingkang santos. Ora sasok nirokke swaraning ratu nggih. Akarang kula niku nek krungu pangendikaning ndara-ndara Pandhawa niku ati kula niku seneng. Sinuwun Puntadewa niku nek ngendika luro, alus, lembah manah, andhapasor. Ndara Werkudara nek ngendika ngopo Bagong? Sik mataku kesamber aron. Ndara Werkudara nek ngendika gedhe gandem. Gandem arem so sistem. Ndara Janaka nek ngendika ya alus, mongko ya wah ora apik kabeh pokoke nyenengake. Iya Bagong. Nggih. Bagong. Nah, mak jeleb ning ati. Mak jeleb ning ati. Padha kanthi harja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng niring Sambikala. Bekti kula kunjung nggih, Den. Iya. Iki ngopo ngeplaki sirahe dhewe? Kencokane. Risih. Nek le jijik niku mboten wong laron niku kewan ora jijiki, ming risi. Lah iya. Sampeyan nek risi mesti ya obah-obah to. Iya Bagong. Nggih kandhani. Prayogakno nggonmu lungguh. Sampun mboten kirang prayogi Ndara. Panakawan Bagong padha raharja sak praptamu.
Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Ponongan Bagong padha raja sak praptamu, ponongan Bagong padha raja sak praptamu. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk nggih Ndara. Iya Bagong. Pangestuku Tampanana, iya Bagong pangestuku Tampanana. Kula pundhingga jimat paripin dayanana ing kasantosan. Ana kawan Bagong, Nuwun wonten pengending adhawuh sinuwun. ana wigati apa sowan mangka tanpa tinimbalan? Apa saka karepmu dhewe, apa diutus dening bapakmu Semar? Kemarang ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling keron kelapa. Apurenta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur ngersa paduka Sang Nata. Iya Bagong ora dadi ngopo. Menika ing angka setunggal angka kalih munjuk atur ngersanipun Sinuwun Prabu Darmakasuma bilih anggen kula ngabiyantara ngersanipun Nalendra ing Ngamarta menika boten saking pikajengan kula piyambak nanging kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu. Nun inggih mekaten. Ana wigati apa Bagong? Kula niku ya gumun biasane sing ditimbali niku sing diutus niku Petruk. Iya, lah kok dadi Petruk kok ora sowan diutus bapakmu kok malah kowe. Aduka kula ora ngerti. Wong Petruk diutus niku plegak-pleguk ya gelem ya ora. Terus kula sing ngentrengaken awak kula diutus bapak sowan wonten negari Ngamarta. Ya ora dadi ngopo jan-jane ya padha wae. Jan-jane Dik. Iki edan tenan kok. Anggere omong kok mesti sak karepe dhewe. Niki merambat nang irung niki. Niki marai wahing lho niki. Niki lho. Nah, kaya utek-utek nang ndro nganu e. Ya wis senengno wae Bagong. Ngaten, bapak niku nimbali kali kula, Bagong. Anu gareng karo Petruk kowe tak lumpukke. Iki aku duwe niat sarta duwe kajat. Ngertiyo nek aku bakal mbangun kayangan. Bapakmu bakal mbangun kayangan. Nggih, kula dhewe ya wis mak tratap. Bapak kok ajeng bangun kayangan niku wong bapak niku nuwun sewu. Pawone we ambruk ra dibenakke kok. Ajeng bangun kayangan mongko ngundang anak-anake. Ha niki kula wis tratapan mergo anak-anake mesti jaluki sirkuler. Ning jebule mboten. Bapak maksude piye arep bangun kayangan ki maksude piye, Pak? Mergo kayangan sing arep tak piye to iki kok ana terus iki. Mergo sing arep tak bangun ki dudu kok lho iki lho iki. Iki lho. Mergo sing arep tak bangun ki wujud papan sing magrong-magrong dumadi saka emas jamrut mutiara hergeni. Papan sing apik embane kaya kayangan ki ora. Niatku mbangun kayangan ki ngene, kowe tak critani ya. Negara Ngamarta ki mbiyen kondhang negara ingkang panjang punjung pasir pawikir Lojinawi Gemah Ripakarta Tata Turaharja. Panjang werdining dawa punjung iku luhur lan sak piturute. Sapa ta sing ora kedanan karo negara Ngamarta? Kabeh padha kedanan. Ya ayeme, ya tentreme, ya rukune. Mongko Ngamarta ki dumadi saka pirang-pirang kutha, pirang-pirang pulo. Beda-beda basa, beda-beda tata cara adat budayane ning tetep iso manunggal dadi siji. Lah kuwi sing marai Ngamarta iki dadi negara sing kondhang. Iya. Ning akhir-akhir iki akhir ki apa? Oh iya lali aku. Keri-kerine iki pokoke dina utawa taun-taun niki Ngamarta niku wis ora tentrem. Ngamarta niku pun mboten sae, Ngamarta niku wis ora ayem. Teng pundi-pundi dadi gegeran, ana perkara sithik padha bentak sirah, ana masalah sithik dirampungke nganggo atosing balung mleting kulit. Rasa kamanungsan mboten dijunjung dhuwur, ning hukum alas utawa hukum wana sing digunakake. Niku sing bapak ora cocok.
Contone papan-papan panembah saiki wis sepi, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Lah, Ngamarta sing kahanane kaya ngene iki nek ora tak dandani arepa negara ingkang sentosa. Ning ibarate kaya dene amung kari sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta mesti remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta ajur sing diseneni sapa? Sing diseneni Semar, merga Semar ki pamomong negara Ngamarta kok ora iso dandan-dandan tumrap negara Ngamarta. Wah, rame niku. Iya. Bapak ngendika kaya ngoten niku nyewa sound system. Apa iya? Nggih, teng ngarep pendopo nika wae sing seba meng kula kali Gareng kali Petruk bareng Bapak ngendika akeh-akeh ngoten niku masyarakat teka kabeh terus do meneng kabeh do ndingkluk do mantuk-mantuk. Katentreman wong urip rukun ki penak, wong urip ayem ki penak. Dalane iso ayem kudu rukun. Dalane rukun kudu mat sinamatan daya dinayan, ngono. Nggunakake rasa. Lho niku mula kudu digayo. Wes pokoke bapak ngonten nika nganggo dalil-dalil barang. Iya, Ngengke bapak saniki rak ngiyai. oh iya. Ngonten niku akeh banget pokoke. Intine terakhir bapak nimbali kali kula, Bagong nyedhak kene. Sing tak sawang anakku sing iso ngewangi aku mawon kaya kok ming kowe. Terus Petruk sajahe kaya gelo nika ora digunakake. Ya ora apa-apa Bagong. Nggih, ya kudu sing adil Semar niku. Iya pancen mengkono. Nggih. Kowe tak utus nang negara Ngamarta, Bagong. Sawana pepunden Pandhawa. Pepunden Pandhawa elingen utawa emutna. Gawenen eling Purwaduksina. Merga kahanan kaya ngene iki, Pandhawa rada kelalen ora nyedhaki para kawula, ora nyaketi marang para masyarakat. Mula kowe matura marang para Pandhawa supaya kon rawuh nang Karang Kadempel 5 cacahe. Sinambi nggawa pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong? Siji. Waduh lali aku. Tumbak Kiai Pleret. Udu. Non, napa pusakane napa jenenge? Tumbak Karawelang. Tumbak Karawelang payung motha. Nggo ngrukupi kowe kuwi apa piye? Payung tunggul naga. Oh iya, akarang ya wong kula niki wis dheweke rendah e. Ya ora apa-apa. Payung tunggul naga kali pustaka perpustakaan wilayah DIY. Pustaka Jamus. Nah, pustaka Jamrut, Jamus Klimasada. 3 niku kudu diasta para Pandhawa. Lah apa to sapa bababe? Dene Pandhawa kudu rawuh enten negara Ngamarta, Pandhawa arep dijak dening bapak nyaketi para kawula. Ngeten nggih sinuwun, bapak wau ngendika ngeten. Jane kawula ora butuh dibuyuki brana picis, ora butuh diwenehi apa-apa, ora butuh dijanjeni apa-apa. Ning kawula kuwi dicedhaki karo pengarepe. Ngono. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati, mbah presiden kuwi nek cedhak karo rakyate bakale ditresnani. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati nek ora cedhak karo rakyate, rakyate ora tepung kuwi arep ana rasa tresna saka ngendi? Ora bakal iso. Ngoten. Mula kudu tansah cedhak karo masyarakat. Elinga sampeyan iso lenggah dadi dukut, dadi bupati, dadi lurah niku merga disengkuyung dening warga masyarakat, merga saka suarane masyarakat. Nek wis dadi aja lali dicedhaki para masyarakat. Sutanaya, ayo piye? Kahanan desamu piye? Sae, Pak, sae kurang apa? Kurang niki irigasi. Yo, gotong royong tak bantu bareng-bareng niku bakale dadine apik. Ngoten. Ning nek meng meneng wae lungguh sila tumpang kendangan dengkul duwe derajat duka lurah bupati rumangsa duwe derajat sing dhuwur dhewe nggo nepak mbun-bunane para kawula. Oh lah mbok
Sumpah wis to, ora suwe. Upama dadi ming sak periode. Bar kuwi modar. Iya Bagong. Nggih. Mula sampean ngerti dhewe. Semar niku dadi duka pirang taun. Meh seumur hidup. Ngoten. Merga bapak niku arepa wis tuwa, arepa bapak niku wis sepuh, ning ora ana sing wani ganteni bapak dadi pengareping Karang Kadempel. Bapak niku entrengan. Ana sripah, wong irung mati bapak wis teka. Ayo ora gleleng. Bapak niku nek kok MC sripah ana wong kerokan wis dipesen. Iki sesuk nek mati aku sing MC. Lho pripun? Saking bapak niku le tresna tenan. Iya. Ana pertemuan apa-apa bapak teka. Ana wong dandani dalan bapak teka arep wis tuwa. Nek ya kuat nek ming narik keseran bapak niku ya nyambut gawe. Lho, wong klumpuk niku ora kudu nyambut gawe. Waton gelem mlumpuk bermasyarakat nek ana tanggane rame-rame ayo dicedhaki. Ana apa to? Ayo dibantu. Bantu ora perkara dhuwit, bantu moral. Ngono ya apik. Oh, ngoten bantu swara, ego, partikel niku ya diregani. Ora kok ming alasane, aku ora iso nyemen kok. Kon melu kumpulan gawe irigasi. Kon ngopo ning kono? Niku ming alasane wong keset. Iya Bagong. Nggih. Aku ora iso ngaspal kok kon gawe dalan. Ngopo ning kono? Ah niku alasane wong keset. Ora kaya ngono. Sing apik niku kumpule. Kumpule niku sing apik. Bapak niku ora tau wegan. Bapak niku tahlil ya mangkat, genduren ya mangkat, sripah ya apa-apa bapak niku ora tau kok absen. Mesti mak petungul, ngerti-ngerti ten riku. Mula masyarakat tresna, mula masyarakat sayang karo bapak. Nek sampean nganti lali nyedhaki para kawula, terus kawulane sakarepe dhewe ngenten iki sing tuna sapa? Samang. Samang ki apa? Cara desa aja digunakake ning kraton. Sampeyan kok samang. Samang niku singkatan saka sampeyan. Ming disikat dadi samang. Oh ngono. Nggih nek cara nggen kula ngenten niku samang. Mula dinten iki kula sowan kepareng samangke mugi andadosna ing kawuningan kula badhe ngambil 3 pusaka. Inggih menika tumbak Karawelang, payung Tunggul Naga, kalih pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada sareng sak tindhaipun pepundhen Pandhawa. Ngoten mawon. Pun kula tunggu pangendikanipun Siun Prabu Darmakusuma. Werkudara. Nggih. Piye Yayi? Ayo mangkat gegayuhane Semar ngelingake marang para Pandhawa. Yen nganti awake dhewe ora budal nyang Karang Kadempel, yen nganti Semar nesu sapa sing bakal ngereh-ngereh atine Semar? Modar ora. Semar iki nek nesu bahaya e. Wingi bar nesu nguyuh sak nggon-nggon. Nang ngarepan dodo, nang pinggir omah dodo. Ana daya barang dodo. Koko Prabu monggo bidal dinten menika, Koko Prabu. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Yayi, kula nuwun pamunten, Werkudara. Nggih. Kosek Yayi. Saking tumindakku iku kudu dipetung. Dipetung tegese piye? Aja grusa-grusu mengko yen to ketemu dalan buntu ndak malah ora prayoga. Kresna kakangku darbi pangandika apa? Werkudara. Saiki ngene, ora kok jeneng aku ngilani kelawan Kakang Semar ora. Ora kok jeneng aku kuwi ngias marang Kakang Nayantaka ora. Jeraku ngerti dhewe yen to Kyai Semar kuwi pantisaning Sang Hyang Bathara Ismaya. Sapa to sing ora percaya marang Kakang Semar? Bebasan kae pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Nanging petungen Semar kuwi mung menungsa lumrah, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Jiwane kae ya jiwa menungsa. Mula ora mantra-mantra titisaning dewa. Nadyan pun Kakang kuwi akeh sing nyebutake titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nang wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak luput. Wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak kleru. Merga isih kesandingan wadak. Tegesipun isih kesandingan tata lair. Wong kang isih kesandingan wadak kuwi tegese gampang nglakoni keluputan. Mula Dimas, perkara iki dipetung aja kesusu budal nyang Karang Kadempel. Tegese Kresna kakangku ngendika kaya ngono. Ora usah dadak mbok iker ngerke, aja mbok ubeng-ubengke. Gage jujuken.
ana panyakra bawa apa kowe kelawan Kakang Semar Werkudara. Tembung sing akeh-akeh saka pun Kakang mau lereke mung siji. Semar kuwi isih menungso, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Lah, kuwatiring pun Kakang ana tembunge si Bagong nyuwun ngampil pusaka telu, tumbak Karawelang payung tunggul naga, kelawan pustaka jamus miyang jimat lima sada. Ana rasa kuwatir penggalih pun Kakang, mbok menawa ana niat ala saka Kakang Semar kok kepengin nguwasani pusaka telu negara Ngamarta. Lah iki lho Yayi, perlu tok petung. Merga dasare apa aku iso kandhaya mengkono, Semar isih menungso kedunungan wadak, tegese kedunungan luput. Mula perkara iki kudu dipetung, aja kesusu budal nang Karang Kadempel. Ning ditanjehke sik apa lair batin Semar nggone bakal bangun kayangan, apa kabeh mau mung kinarya pawadan utawa kinarya alasaning Kyai Semar nggone duwe niat ing ora prayoga. Dene panjenengane kepengin gaya wujuding pusaka telu, pustaka jamus lima sada, tumbak Karawelang, payung tunggul naga Werkudara. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit. Dosa ngreknaning bawana ya setu kang walang ati ya setu kang kudu kering ya setu kang ana sing tias ing Nampet pasang Kalimantaben nyuwun pangapunten sinuwun kok mak celekit kula krungu swara sing rampenan. Bagong sing sabar Bagong aja banjur tumangkar kanepsonmu merga midhanget sabdaning Kaka Prabu Ndwarawati. Kudu sabar merga pirembugan akeh para priyagung kuwi pancen penemune dhewe-dhewe. Nggih, kula percaya. Ning ana kata-kata sing marai ora penak. Semar ki isih kedunungan wadak. Semar ki kedunungan wadak, wong sing wis kedunungan wadak kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Terus Semar dianggep arep tumindak sing ora prayoga merga kepengin gaya wujuding tumbak Karawelang, payung tunggul naga lan pustaka jamus lima sada. Nuwun sewu napa atur kula nika dereng cetha. Pustaka jamus lima sada tumbak Karawelang menika estunipun namung kinarya syarat. Syarat. Mohon yang belum mendengarkan kinarya syarat. Dadi kula Semar niku ora kepengin gaya pustaka jamus lima sada. Semar niku gunane napa to kepengin pusaka? Arga ngapa? Wong Semar niku wonge seneng tentrem, Semar niku wonge seneng rukun, Semar niku wonge ora seneng regejegan. Kok mbutuhke pusaka ki ajeng napa? Kula tak takon. Iya Bagong sabar Bagong. Wis ra iso sabar. Sabar ana wates saya agi kulon pragae duwe wates kok. Nyepelekke. Nek pancen lupute karo Semar dasare teng pundi? Nek Semar niku kepengin kamukten, Semar niku pengen derajat pangkat wis biyen-biyen. Monggo Semar niku saiki umure wis ora iso diitung. Kalkulatore jebol. Ngitung umure Semar. Pinten abad umure Semar? Kok isih kepengin gaya kanugrahan, kepengin gaya derajat pangkat ki nuwun sewu. Niku dasare ora kok perkara petung nganggo tembung sing apik. Niku pancen dasare wong niku ora seneng karo Semar. Bagong, aku njaluk sing sabar. Kula nek pun ngenten iki ora iso dindakke. Bagong sabar dhisik. Ah ora iso. Lara ati kula dunake kaya ngono. Ketayalan tekan mriki saringan mawon. Nek ana sing ngarani Semar tumindak elek, mboten masalah, mboten masalah. Kula tak wangsul. Kula tak wangsul teng Karang Kadempel, kula tak matur kalih Bapak, "Pak, kowe dikira ngene. Kowe dikira tumindak arep tumindak ngene. Mengke nek Semar takon, "Sapa sing ngarani Bagong?" Sing ngarani iki. Kira-kira piye? Nek Semar nesu kira-kira wong sing muni ngono kuwi mau wani wae piye? Adu arep karo Bapak.
Iya, aku ngerti yen bapakmu nesu aku iso ngrasakake lan aku dhewe ora bakal wani. Ning tak jaluk sing sabar, Bagong. Mboten iso sabar. Pusaka bakal tak paringke kowe. Ora nggawa pusaka ora padheken. Wis kebacut mangkel kula teng mriki. Nembung apik-apik. Kula niku le ajeng matur sinuwun Prabu Darma Kusuma. Wiwit dikongkon bapak 3 dina kepungkur kula sinau basa Jawa. Men aja ketrikel-trikel omongan kula kok barang tekan iki ana sing alambene sampe naik dhewe. Bagong kuwi Nalendra Ora urusan. Bagong sing sabar. Aja kaya ngono, kowe sing sabar kowe wong tuwa. Wong tuwa ngapa? Oh, aku ora trima. Wis ngonten mawon saniki lereke. Saniki garis besare ngaten mawon. Sinuwun purun maringke syarat 3 niku mboten. apa? 1 semen 3 sak. Aku ki jan mapikir aku malah bangun toilet terus aku. Tumbakara welang payung tunggul naga pustaka jamus miyang Jimatulya ajeng mangpareke mboten. Nek sampean maringke matur nuwun tegese sampean sing kelingan karo labuhane Bapak Semar. Nek sampean ora maringke nggugu omongane wong sing ngandhake Semar kedulungan Wadak mboten apa-apa, mboten apa-apa. Ning ampun ngluputke kula nek Bapak ninggal Pandhawa. Ampun ngluputke kula. Pandhawa iso kaya ngene iki merga sapa? Pandhawa cilik dileliting mlebu ngalas ditutke. Mlebu guwa ditutke karo bapak dijak prihatin. Tundhone saniki Pandhawa ngunduh wae ing pakarti iso mukti ngawibawa. Bapak ya tetep dadi abdi ora mundhak pangkate, ora ana kok tumenggung Semar niku mboten wonten. Niku ikhlas bapak nglakoni lelakon kaya ngoten niku ikhlas, Ndara. Nek kok sampeyan wonten niku malah enten pangendika sithik wae ra nuwun sewu rada terus penggalih sampeyan ora tetek, ora tangguh, ora tanggon. Wah, Kresna kakangku. Merga saka pangendikamu Bagong nganti kaya ngono. Wah, piye iki ngendhake? Ora ana sing ngendhake aku nek nesu. Nek ora diliwetke. Aku iki nesu anggere mambu. Sega terus mendho. Ayo, piye? Mboten wonten. Pun ngenten mawon kula mlakuke omong nggih kula niku kesel. Omong terus saben bengi laren-laren. Ngenten mawon nggih. Tundhep pion. Mboten sak kula jretek-jreteke sing angel-angel, kula tak wangsul. Bali piye? Bali matur karo bapak. Arep matur apa? Apa anane ajeng kula omong nggih bakone wong resik. Ora tau tumindak ngapusi kula niku ora tau tumindak ngapusi blas ora tau. A kula omongke A, B kula omongke B. Ora ana tetembungan Bagong kok dandang dikandhake kontul-kontul dikandhake dandang. Mboten, kasunyatan sing dumadi kula aturke ngersane bapak. Nengene bapak nesu kula wis ora melu-melu, ora melu cawe-cawe. Nek nganti bapak kula lapori ngonten, Pandhawa kok kaya ngono. Aku dhewe sing ning Ngamarta. Kapok kabeh. Sli, wingi tanggane bapak dintuti bapak opname sepriki. Ngobal-obal entut ngeri tenan. Ambune sak bis mambu kabeh. Saya nek bar mayang, wah. Nggloso terus mengkurep dias-dias. Wah, sampean ngerti abdine bapak sing jenenge Bagya. Saniki raine ireng matane mlethis. Merga kenontut niku wau. Asli kula ora golo. Pun ngoten mawon, sekecake lenggah kula tak matur karo bapak apa anane. Prabu kados pundi lampahan menika menawi ngantos Bagong sak mangke matur kalian pun Kakang Semar. Kula nuwun sewu mboten badhe kula tutup-tutupi nadyan Kakang Semar menika derajate ngaceplik.
nanging bloko soto blak kotang terus terang menawi ngantos Kakang Semar Murina kaliyan para Pandhawa sinten ingkang badhe ngendhakaken Kakang Semar Koko Prabu? Wah, Kresna kakangku piye? Kowe kudu tanggung jawab. Aja mung meneng wae. Wah, kowe kudu wani tanggung jawab Kresna kakangku. Arjuna, kula wonten paring adhawuh. Ayo, pelupun Kakang metu jaba, Yai. Kocap kacarita nalika semanten wis medal Jawi iki Lurah Bagong sumawon ana ta ing Ndrawati nalika semanten dumadi kalaning jagat gaweaning para dewa dupi iki Lurah Bagong medal Jawi kaya ana daya ingkang kawasa angoprak madyaning pagedhongan pusaka Kyai Tumbak Karawelang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Lima Sada katingal gegana tutwuntat tindake iki Lurah Bagong. Kudara malah dadi ora karu-karuan kahanane kembar kula wonten timbalan tanpa tinimbalan tumuri maju nggonmu ngabiyantara ana apa Sedewa Koko Prabu kula nuwun sewu menapa Koko Prabu mboten prisa dhateng lampahan ingkang kelampah pun Kakang sumurup kedadian apa Yai kula nuwun sewu menika martandhakaken bilih menapa gegayuhanipun Kakang Nayantaka menika lair dumugining batos menapa dene panyakara bawanipun Koko Prabu Ndrawati menika boten saged kabukten krana menawi Koko Prabu kemareng kula caosi priksa sapengeripun Bagong pusaka ngamarta tetiga tumbak Karawelang payung tunggul naga miwah pustaka Jamus Kelima Sada katingal gegana nglangkungi wonten ing Ndatulaya tutwuntat dhateng lampahipun Panakawan Bagong ing mekaten nadyan wujudipun pusaka tiga nanging kacarios pusaka menika dadosan saking para nalendra ingkang digdaya satemah salin wujud dados pusaka mila boten aneh menawi panggrahitanipun lan prabéda kadidine jalma wantah apa mengkono Dimas inggih wah cetha yen to ping diarani dening Kresna mau ora kabukten lan niyate Semar lahir batin nanging pun Kakang kuwatir Koko Prabu nggone nyuwun pamit nganti kelawan Arjuna katingal pasemone kaya nandhang duka yen to nganti ana apa-apa ing tumanduk kelawan Bagong merga saka Koko Prabu Ndrawati piye Dimas aku percaya karo Panakawan Bagong nadan wong loro saudon telu saurupan mengko tak gawene cara supaya Bagong aja nganti dipulasara karo Kresna kakangku gedene nganti Bagong dibondo tangane dening Kresna kakangku Dimas Werkudara mangsa Baranga yo ngestake dawuh kembar kula wonten timbalan pun Kakang bakal tata-tata lumarap ing Karang Kadempel nanging budalna kang padha seba ingsun kundur ngedaton kula nuwun ngestaken dawuh nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas kembar kaya wis ora ana dawuh maneh
Yayi Sadewa Purna gatining maranggilan Sanata Asakundur ngedaton jelok saking gambar ketono kinapit gambaran gading kadharaken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro-loro ingkang sami ngampil upacaraning Prabon gawis tinggal saking Mandra Tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran Tindaknya Sri Naranata wau paripurna sang nata arsa